Ituri putih ditandur ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembangi opo turi putih ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembangi opo turi putih ditandur ning kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira Yeah.
balok kali. Wetan kali, kulon kali, tengah-tengah tanduran pari. Saiki ngaji, sesuk yo ngaji, ayu manut poro kiai. Wetan kali, kulon kali, wetan kali. Sayyidina Muhammadin Adada.
Allahumma salli wa sallim wa barik ali wa ala ali wa ashabi. Padang bulan, bulane kaya rina, rembulane sing awe awe, ngilingake aja turu sore. Kini tak critani kanggo sepuh mengko sore, kini tak critani kanggo sepuh mengko sore. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, wa maulana Muhammadin. Ada dama fi ilmillahi salatan ta'imatan bidawami bareng
zikir bareng amalan di NU. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Jempol kang takon, jempol kang takon.
Thank you.